Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai ingkang kula hormati. Sedaya pengasuh madrasah Nurul Darul Huda Pondok Pesantren Darul Huda. Sing asuh Kiai Mutakin. Para santri wali santri, hadirin wal hadirat yang berbahagia, alhamdulillah. Niki ceritane bertahan sebagai manusia. Adi, niki ceritane niku bertahan tetap dadi menungso. Itu beratnya luar biasa. Jadi mempertahankan diri menungso niku tetap menungso niku mboten gampang. Jadi Gusti Allah niku damelan kathah. Terus tugasnya beda-beda. Gusti Allah niku gawe iwak, bikin ikan. Ning tugase iwak niku napa? Jogo ojo ngasi protein niku ilang. Mula iwak niku tugase jogo protein. Mula menungso alhamdulillah iso sehat sebab isi kebagian proteine iwak. Ngoten. Gusti Allah niku ndamel jeruk. Nah, tugasnya jeruk niku napa? Jaga vitamin C. Wajo ngasih vitamin C niku ilang. Mula jeruk niku tesih istiqomah sampai saat niki jagani vitamin C. Lemak niku aja ngasih ilang keng donya. Mula Gusti Allah nitipno lemak niku teng sapi. Dugi sak niki mulane sampean golek lemak niku teng sapi. Gusti Allah ndamel karbohidrat. Ning sing diparingi njaga karbohidrat niku beras. Sampai saat niki beras niku ya tesih enggak ada karbohidrat. Niku. Gusti Allah ndamel santen. Nah, sing kebagian jogo santen niku klopo. Mula sampai saat niki nek panjenengan butuh santen karek golek klopo. Kabeh niku duwe tugas dhewe-dhewe. Lah tugasnya menungso niku napa? Tugasnya menungso niku kongkon mimpin niku kabeh. Jadi kongkon mimpin donya sing beda-beda niku tugasnya menungso. Mula menungso niku diparingi ilmu. Jadi menungso niku medun wa 'allama Adamal asma'a. Tugase menungso niku ngatur iki kabeh ngangge ilmu. Mula menungso medhun teng donya diparingi ilmu.
Mula menungso niku akhire neng donya niku menangan. Sebab diparingi ilmu. Menangan, mula menungso niku menangan. Tur uripe menungso niku butuh ilmu. Nek uripe sapi butuh insting, naluri. Uripe munyuk niku butuh naluri atau insting. Tapi nek uripe menungso butuh ilmu. Mula senajana padha wedhus niku nggih mangan gabah. Tapi cukup nganggo insting dipangan ngoten mawon. Lah nek menungso padha mangane gabah butuh ilmu pertanian, ilmu pernasian, ilmune kathah nek menungso. Sampai akhire sebab menungso niku mangan beras niku butuh ilmu. Mula akhire ana sing dibuntel godhong jenenge lontong. Ana sing dibuntel janur jenenge kupat. Ana sing ora dibuntel jenenge sego. Ana sing diublek-ublek jenenge bubur. Ana sing silite gosong jenenge intip. Ana sing ora kepangan garing jenenge karak. Lha menungso niku sebab ilmu. Nggih katan. Niku. Mula menungso niki pak ilmu. Podo-podo beras sing jenenge siji. Ngoten. Niku. Lha niku bedane menungso niku. Menungso niku diparingi ilmu. Mula menungso niku menangan wong diparingi ilmu. Iwak niku sapira pintere nglangi. Nggih. Nek wis kepethuk menungso, kalah iwak niku padahal menungso niku uripe ning darat. Iwak iso entek dipancing. Ora kena dipancing dijenu. Ora kena jenu putas. Ora kena diputas setrum. Tapi supaya ora mutas, ora nyetrum, gekke kolam. Wae menungso. Padha-padha iwak. Lah nek regul mangan iwak caplok ngono mawon. Lah iku bedane nggih. Emprit mangan pari totol ngoten mawon, menungso beda. Alas iku sapira gedene. Nek wis ketekan menungso, entek wong nganggo ilmu. Angkasa sing sakmonten agunge nek karo menungso, kalah gekke kapal terbang wis ngono lewat. Jin pensiun karo menungso. Jin saipi angin prei. Kalah kabeh. Lautan yang begitu kuat gelombangnya kalah gekke kapal. Menungso niku menangan niku. Itu karena apa? Karena ilmu. Mulane modale napa? Wa 'allama Adamal asma'a. Niku dadi menungso niku menangan. Cuman menungso kudu apik karo liyane. Sebab menungso niku iso urip soale ana liyane. Menungso kudu pinter, kudu apik. Pengen sehat dhek kudu mangan iwak. Mula menungso harus sing apik karo iwak. Aja melakukan pencemaran lingkungane iwak. Pengen gawe omah, menungso nebang alas. Padahal alas niku omahe munyuk. Mula nek alase ditebang, tanduri jagung aja nesu. Nek jagunge dipanganmu munyuk. Lho niku ilmu. Sampeyan pengen gawe omah tembok ngerusak gunung dibego nika. Mula menungso niku di samping punya ilmu, wateke ya ngrusak. Wateke ngrusak. Tapi ngrusak untuk kebaikan. Niki pengen gawe lapangan basket niki ngrusak omahe Yuyu.
Pinten yuyu sing kudune urip ning kene mboten sida urip gara-gara sawahe ditutup kare lapangan basket. Mula menungso. Mula menungso niku ora iso urip dhewe. Mula kudu hati-hati. Menungso pengin sehat butuh kali apa? Wedhus. Wedhus butuh lingkungan kesehatan tumbuhan. Mula menungso aja ngerusak tumbuh-tumbuhan, ngerusak lingkungan sebab wedhus uripe saking lingkungan. Makanya manusia harus pinter menjaga lingkungan sebab sing dipangan menungso niku butuh lingkungan. Menungso ora butuh suket, wong menungso ora mangan suket. Tapi wedhus butuh suket, sapi butuh suket. Makanya menungso kudu harus memelihara lingkungan. Menungso butuh mangan iwak. Iwak ra iso urip nek banyune mengandung penyakit. Mula menungso nek kepengin ngrasakno iwak, jangan merusak lingkungan air. Lho mula ana bakti lingkungan. Lha iku kudu ngerti sampean. Menungso ra entuk rusak lingkungan, pencemaran air, wong sampean butuh iwak. Senajan menungso ora butuh kali, ning menungso butuh iwak. Iwak uripe ning kali. Menungso iso sehat sebab nopo? Menungso iso sehat sebab butuh kesegaran udara. Tapi udara segar sebab pohon yang baik. Mula menungso aja ngerusak kok tanaman hutan yang baik sebab dari hutan yang baik dibutuhkan udara yang segar. Lha niku lho urip niku kaya ngoten niku. Lho, napa ngoten niku teng lingkungan tok? Nggih boten. Bahkan di dalam agama menungso ya kudu pinter. Ngoten. Agama ngulang salat. Amen tak kandhani ngulang salat. Tapi salat niku butuh tutup aurat. Tutup aurat urusane kain. Menungso kiai kudu sing apik karo pabrik kain. Soale nek kiai elek karo pabrik kain, kaene ora eneng salate udo. Lho, ami. Kiai ngulang salat. Tapi salat niku wudu. Wudu niku ngangge banyu. Banyu sakniki urusane sanyo karo pipa. Salate diulangno, wudune diulangno karo kiai sing ngurusi sanyo karo pipa, urusane Mas Pion. Niku ngene iki, gak iso ngadeg dhewe. Lha mulo dadi wong sing apik karo liyane sebab menungsa niku ora iso urip dhewe. Ngoten. Wong Islam niku diulangi rabi. Laki-laki perempuan harus menikah. Menikah butuh keharmonisan. Harmonisnya rumah tangga dalam pernikahan nek sing wedok ayu apik. Niku rumah tangga dibangun oleh para ulama, dibangun oleh para santri, tapi sing nyiapno wedake wong Prancis. Begitu wedak Kediri, wedak Tulungagung, wedak Blitar, bubar, wong beras dideplok blontheng kabeh. Mula sampean senajan pernikahan Islam butuh wong Prancis sing pinter gawe skin care. Bedanya niku ngoten niku. Muter. Mula anak-anakku kabeh ya, sekalian kecil cilik-cilik niki. Sesone sampean gedhe, aja pernah rumangsa ora butuh liyane. Mulakno teng Indonesia digawe acara halal bi halal sebab api menungso bareng karo liyane. Ngoten iso kaya ngoten niku. Nggih. Apike menungso bareng karo liyane. Ora kok yo apik yo karepe dhewe. Mula dawuhipun Kanjeng Nabi, mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sopo sing dikersake dadi apik karo Gusti Allah diparingi ngerti teng urusan agama. Niku dadi agama, dadi wong nek diparingi
Napa dikersake dadi apik kali Allah paringe ngerti tentang urusan agama. Lah khairon niku nakirah. Khairon niku nek nakirah maknane khairon kamilan, keapian kang sampur sampurna. Nah apik sempurna ora mungkin teke menungso. Apik sempurna niku teke Gusti Allah. Mulane nek menungso apik iku ora sempur sempurna. Cara ngaji niki apik mboten? Sae mboten? Sing paling sae sinten? Ya kiyaine. Lengge. Kiyaine, Kiai Mutakin mawon kula teko langsung leren le ngaji. Soale iki wong apik teko. Nggih. Tapi senajan kula ketok ketoke paling apik, kula ya ora entuk muni aku sing paling apik, mboten iso. Sebab nek mboten diundang kali panitia mriki, kula ya ora ketok apik. Nah nek wis ngoten niku apik kula apa apik panitiane? Ah jare panitia ya apik panitia, jare kula ya apik kula. Mau nek kula ora teko pengajiane ya elek. Nggih. Lho, niku apik niku gek loro tok pun ribut niku pun tawur niku. Napa male nek sampean iki melu sing apik kula kiai. Lah kok iso? Kula gelem teko. Lah kok iso? Lah nek kula ora teko niki mboten pengajian, lah apa? Cekson ngono kan bubar. Jadi kapan apik iku iso ngadeg dhewe. Mulakno menungso niku bajek. Niku sebab napa bareng liyane sampean seger iso rene pengorbanane iwak dipangan menungso. Sampean iso sehat, mencret ora sida, pengorbanane godhong jambu lho ora iso. Sampean iso sembrono. Menungso iso warek sebab mangan pitik. Iso mangan wedhus, dadi menungso niku padha. Ora iso urip dhewe, mula sebab menungso niku ora iso urip dhewe mula aja rumangsa apik dhewe, mboten saged. Nggih, monggo. Dadi mboten iso kok muni apik dhewe niku mboten iso. Nah, mulai ajarkan dari sekarang. Siapapun ya, diulangi ayo Kang. Apik iku ora iso ngadeg dhewe. Mula nek wong sing apik niku berarti ora wong sing sombong karepe dhewe, tapi orang yang mengerti berbagi, mengerti perbedaan karo wong liya. Lha iku wong apik. Mulakno kita panjenengan sedaya aja sakniki aja lemlinti. Kiai mulang poso iso. Tapi poso niku buka kali sahur. Buka sahur niku urusane mangan niku dongane Allahumma barik lana. Napa kok barik lana mboten barikli? Soale mangan niku urusane tiyang kathah sing nandur sapa, sing masak sapa, sing resik-resik sapa, sing gawe pawon sapa, sing ngires kuker sapa. Begitu bumbu ning cowek niku niku melibatkan tiang kathah, bawang sing nandur wong Nganjuk, Lombok sing nandur wong Tulungagung. Nggih. Ana bawang putih sing nandur wong Blitar. Ana uyah sing gawe wong Gresik, wong Pesuruan. Ora wong Tulungagung, ora wong Blitar ora duwe uyah mriki niku. Nah, sampean ra ngerti kan waktu gawe uyah niku apa uyah tambake diuyui, lha mboten ora. Mulane tipis uyah kali uyuh lho. Mulane ngatik dhewe sampean. Mula dongane Allahumma barik lana. Kiai mulang haji, niki musim haji. Kiai ngulang paling sampai alun-alun ini pun Blitar niki. Terus setengah alun Blitar namine manasik haji. Ya niku pun khas niku kiai. Tapi nek pun haji niku lunga budal berangkat. Niku kiai wis mboten melok ngurus. Monggo-monggo nggih. Nggih nek wis urusan budal haji, kiai ra iso melok ngurus. Budal haji niku urusane pesawat. Sing nggih pesawat wis ora wong Islam niku wis nggih wong Yahudi. Mulane nek ana wong gembor-gembor hancurkan Yahudi, bunuh Yahudi semua. Hati-hati sampean lunga haji ngelangi.
Lha niku mulo kehidupan bersama niki kudu dijogo. Ora iso sampe awak dhewe kok terus rumangsa paling apik, rumangsa paling bener. Nah, halal bihalal itu dalam rangka apa? Menjaga ben rumangsa ora paling bener isih butuh liyane lho niku lho. Mila kita panjenengan sedaya alhamdulillah sik diulangi halal bi halal untuk mengingatkan bahwa menungso urip niku ora iso urip dhewe hidup bersama yang lain lho ngeten iki lak penting. Sebab tadi menungso ngeten iki ya macam-macam niku sing nandur pira. Lah mula kita panjenengan sedaya karena ngoten niku kabeh niku butuh ilmu, menungso dititipi ilmu. Mula sing paling angel niku njogo menungso tetep dadi menungso duwe ilmu. Dadi menungso niku beda kali wedhus. Mula nek ana menungso kelakuane kaya wedhus niku ora oleh. Wedhus niku napa? Wedhus niku ora ngerti tandurane tangga. Tangga nek sapa ae dipangan wong wedhus. Mula nek ana menungso ora ngerti hake wong liya, ha niku dadi wedhus. Nggih. Nang donya niku ana yuyu. Yuyu niku napa? Ora ngerti galengane tanggane, keruk mawon. Mula nek ana menungso kok ora ngerti batas galengane tanggane, niku jenenge yuyu. Pitik niku ora mikir bojone sapa. Pokoke anggar meleng-meleng diuber ngoten niku mawon. Nah mula menungso aja ngasi kaya pi, engko mau kaya pi, pitik. Sebab pitik niku ora ngerti kelakuane apa pitik liyane, pokoke anggar seneng diajar ngoten mawon. Lha niku pi? Pitik lha mula menungso aja ngasi kaya ngono. Lha niki lho. Niki mula kita panjenengan sedaya. Bocah-bocah niku kudu dididik supaya napa? Ilmu sing diparingke Gusti Allah tetap terjaga. Dadi nek wedhus titipi protein, iwak titipi protein, sampai saat niki nek golek iwak tesih enten protein. Berarti iwak niku tesih istiqomah. Gusti Allah nitipke vitamin C niku teng jeruk. Sampai saat niki angger wong golek jeruk isih nggawa vitamin C. Berarti jeruk niku isih istiqomah. Isih istiqomah niki gaenane Gusti Allah niku kabeh isih istiqomah. Gusti Allah gawe klopo. Tugase klopo niku njogo santen. Sampai saat niki jenenge klopo isih duwe santen. Berarti klopo niku tesih istiqomah. Dan niku sing pokok kudu dipahami mulakno menungso niku sing paling ra istiqomah. Nggih. Kelakuane wedhus ket biyen panganane ya wis iku wedhus. Pitik ket biyen ya wis ngoten niku. Lah menungso niku mula diwulang supaya tetep menungso. Lah bareng isik tetep menungso, sik duwe ilmu, berarti menungso iku isik menungso. Mula nek menungso iku sik duwe ilmu, nek pelulusan jenenge wisuda. Wisuda niku bocah diunggahno ning dhuwur panggung. Dikeki pindah toga, diumumno. Niku sakjane mengajeng matur teng Gusti Allah, ya Allah, kula tesih menungso sebab dititipi ilmu kula isih duwe. Mula kula nyuwun mangregani awak kula kaya regane menungso. Lho niku lho mula intinya niku tak beriku sajane niku. Mula kadang menungso nek wisuda didandani kaya napa. Sebab nggo buktekno nek iki sik menungso. Mula sampean nek ning kene iki sik duwe ilmu. Berarti sampean iki sik menungso. Wong pancen menungso lahir niku dititipi ilmu. Nek santen karuan dititipno klopo. Begitu ana klopo kok ora ana santen nek klopo palsu. Ono jeruk ora ono vitamin C ne berarti jeruk palsu. Biasanya jeruk kayu utawa jeruk plastik. Kabeh sing bagian jaga pait niku broto
Brotowali, ono Brotowali kok ora pait, berarti Brotowali palsu. Lho niku donya niku konsisten. Isih konsisten, isih istiqomah. Ngoten lho. Sing kongkon bagian Jogo Wangi niku mawar. Sampai saniki mawar niku tesih wangi. Dene kok ono mawar ora wangi, berarti mawar plastik. Ayo. Amin delok yo, isih istiqomah. Bagian Jogo pahit campur legi niku duren. Sampai saniki duren niku tesih pahit campur legi. Lha niku dan saniki golek duren tetep padha. Sawo ya tesih padha rasane sawo. Kecut niku dititipno teng napa asem. Sampai saniki asem ya tetep kecut. Lamun ono asem legi niku asem palsu wisan. Rekayasa pun anu pembahas. Dari ku. Jadi mula napa pondok pesantren Darul Huda ini mengemban misi ndadekno menungso tetap menungso. Iku jihad paling berat lembaga pendidikan mempertahankan menungso. Sesuk wangsul dateng arsane Allah isih menungso. Lah menungso iku yang apa? Menungso iku ya netepi dawuhe Allah. Apik sepodo-podo, apik kali Gusti Allah niku menungso. Nggih, nek wedhus ngono wis ora. Wedhus ngono terserah apik ora apik, pokoke anggar wayahe dibeleh, beleh wong wedhus. Mula menungso iku ora kena dipangan sebab ora nyimpen apa? Apa? Nek iwak manfaat proteinnya digoreng, boleh. Wong pancen manfaate niku nek proteine dipangan mulo iwak niku halal digoreng. Pitik niku dititipi protein. Nah protein niku kudu dipangan mulo pitik niku oleh dibeleh. Kadang dibujuki barang nek sing jagone mlayu jikukno babon, babone dituku nek ngono jagone munggah dicek. Cekel lho niku mula enteke makhluke Allah liyane niku kanggo menungso lewat dipangan. Lah napa menungso ora entuk dipangan? Sebab manfaate menungso mboten daginge, mboten awake, ning ilmu. Ilmune mula menungso urip wis lande ilmu, manfaate saya sudo. Ana ta asline niku. Niki khitohe menungso niku diparingi ilmu. Lah mula sampean niku iso urip iku ilmune kom komplit, nek ora komplit ya sing penting duwe, nek ilmune ibu-ibu ya ning pawon kudu duwe. Misale ilmune ibu-ibu ben beda karo liyane, nek kepengin keluargane sehat, pawone kudu pinter. Mula wong wedok niku kudu pinter ning pawon sebab nasibe donya niku apa jare wong wedok. Lho nasibe donya apa jare wong wedok? Ketika dunia menjadi bangsa, dunia menjadi negara, elek apike apa jare wong wedok niki? Nek wong wedok ora pinter donyane rusak. Wong wedok pintere masak mek gule tok. Bojone ora ngerti 30 taun wis mati niku. Nek isone mek gule tok. Esok sore esok enak gulene tapi isone mek gule tok. Setruk bojone. Lho. Kuncine teng mriki kok. Wong lanang lak trimo dadi korban mawon. Nek sing wedok bodho mendina diparekak diombeni gula mawon. Ya ngerti-ngerti diabetes. Ya mula niku kuncine teng dapure niki. Soale wong lanang lunga ning warung dicurigai. Sementara sing wedok rapate pinter ngurus pawon. Mulane wong wedok niku dapur sumur ka asor niku kudu pinter. Wong wedok ning dapur ora patek pinter, anake ora sehat. Ora iso mbedakke protein, anake dipakani karbohidrat mawon. Ya dadi badak. Lho niki ibu-ibu kudu pinter. Mulane ana sing mengatakan bahwa apa? Penindasan perempuan, mosok wong wedok urusane dapur sumur kasur.
kuncine donya niku teng dapur sumur ta? Kasar ya niku. Kliru neng dapur, loro kabeh wong. Pakani gadung ora langsung diiris-iris terus digodhok mendem. Itu bukan teori kosong. Karena apa? Karena wong-wong wedok niki bagian meneruskan generasi almar atau aimadul bilad, idza saluhat saluhal bilad wa idza fasadat fasadal bilad. Wong wedok iku cagake negara. Negarane apik apa jare wong wedok, nek wedoke elek ya negarane elek. Lah niku tergantung di situ. Ning dapur. Nek wong wedoke pinter, anake sehat kabeh, proteine terpenuhi, karbohidrate terpenuhi. Setiap minggu menunya berbeda, sehat. Dan nek menune kambing gule mawon, ya mencret oleh setahun teler bojone pisan. Wis obesitas. Lan nggih. Oh nggih panjenengan lawemmu menen ngeten niki. Nggih nggih. Lah menno. Nek wedoke pinter ning dapur sekali satu minggu nggih, satu minggu. Tukokno kunir sekilo, 2 kilo, pokoknya sak keluarga satu minggu ini kudu kebagian kunir sak gelas. Untuk apa? Detoksifikasi terhadap penyakit-penyakit yang di dalam tubuh, racun-racun di resi'i. Lah niku kunir, kandhani sampean. Tuku 5 kilo, cuci sing apik, blender, peres sak keluarga oleh bagian sak gelas sedang satu minggu. Minggu berikutnya tukokno suruh abang. Apa sak iket sak bentel ngono niku menapa? Kuwedok setiap anak, setiap anggota keluarga oleh sak gelas. Untuk apa? Untuk mengobati seluruh luka-luka yang ada di dalam lambung dan tubuh, mengeluarkan kotoran racun. Nah, minggu depan dan niku kudu pinter. Niku seluruh kotoran yang tadi dibersihkan tokno dari dalam tubuh. Tukono tempuyung, kecibeling, suruh temuros, kalih niki kumis kucing. Nah, niki telu niki. Niki sampe niling wong wedok minggu ketiga godhok iku ombekno sak keluarga. Itu kotorannya langsung metu kabeh sing elek-elek. Nah, bar ngono ra doyan mangan. Nggih, mulai karena apa? Tubuhnya stasioner, stabil. Yo, tidak asam, tidak basah. Karo sekolah nggih to. Nggih, tidak asam, tidak basah, stabil ngene iki. Lah, mangke minggu berikutnya tukokno temu lawak. Tumbuk ngene iku 5 kilo sak gelas sedang. Pun nek wis ngombe temu lawak, watu mawon doyan wis. Nggih. Niku penting, mulane wong wedok kudu ngerti ning dapur. Setelah itu generasi berikutnya sehat, menerima beban pelajaran juga sehat. Wong lanang tugase nopo? Nyambut gawe. Sumur. Wong wedok kudu pinter urusan sumur, urusan bersih-bersih. Nek wong wedok ora patek pinter urusan sumur, anake gatelen kabeh. Pakaiane le ngumbah dicampur kabeh, ngumbah simpak, ngumbah kutang, ngumbah nopo diulet dadi siji. Tapi nek pinter ning sumur, oh iki bagian iki, oh iki bagian iki. Duh. Anak sehat, bajunya bagus, tubuhe resik. Sumur niku pengertiane ngresiki anak, ngresiki awak. Dadi engko gak kudiken, gak korengen, banyu sak mangkok. Bar ngumbah bokong, ngumbah rai, ya korengen. Sumur kudu pinter wong wedok di situ. Dadi iki bukan teori penindasan. Tak londo ngeten iki sing aranane teori penindasan. Bar ngono terus kasur wong wedok kudu pinter urusan kasur. Lho nek bojone ngawut ngono sik Pak sing sabar. Soalnya engko nek sampean ora sabar, anak engko ngamukan. Lho kudu ngerti.
Dan aku tuh paham. Baru nek itu pun komplek, ilmu jenengane nisa hukum harsul lakum, wong wedokmu iku sawahmu, baru bener-bener berhasil. Pancen wong wedok niku sawah, nggo nandur. Mula nek kepengin tandurane apik, sawahe kudu didandani, diresiki. Mula wong lanang niku nek pinter, nek wong wedok wis mulai ana jerawate, lebokno salon tukokno skin. Skin care sawahe apik tukulane ha. Apik lu ngono iki timbal balik kok. Sawah niku kudu resik. Nggih, sawah niku kudu dibanyoni, kudu dipupuk. Sebab nek banyune kurang, pupuke kurang, tandurane ora sehat. Mula supaya wong wedok niku tandurane apik, dipupuk. Carane mupuk wong wedok napa cekeli du. Duwe lu ngono. Lengge, nek pengen tukulane apik wong wedok cekeli duwe. Aja ngasi wong wedok kok garing. Pengen bakso wae ra iso tuku. Ini penting. Nek sawahe teles pupuke akeh tukulane ya, apik generasi berikutnya bagus. Wong wedok niku sawah. Sawah niku nek ditanduri aja diobong. Nek sawah ditanduri diobong tandurane mati. Mula wong wedok niku atine aja digawe panas, aja gampang dineso. Nesoni sebab wong wedok niku nek atine panas, ngelus-ngelus anak niku ya panas rumawon. Duno ten. Mula wong lanang niku tugase ning donya apa? Nyenengno wong wedok niku. Duh. Estu niku fekeh kok. Cuman gara-gara kiai ini ku seringi lanang, sing kaya ngoten ini ku mboten diceritakno. Niki kalau ini untuk masa depan generasi, kula kudu blak-blakan. Tak buka. Kudu seneng, wong wedok aja ngasih panas hati. Nek misale sampean dadi wong lanang kok weruh wong wedok weanan karo mantane, aja nesu. Wong lanang kudu sabar. Lengge. Apa-apa wong wedok niku ra enak kok. Wesuk wis masak lanang isik ngorok gitu. Nggih, mlane wong wedok niku nek ngomel niku sejatine membuang sampah. Nah, wong lanang niku tempat sampah. Mula nek wong wedok lagi buang sampah aja ngasih tempat sampahe ditutup. Mengke tempat engko sampahe dibuang ning gone tangga. Padahal wong lanang ning dimawon niku tetep seneng bojo timbang anak. Mula sampean dadi anak aja kemenyek. Wong lanang teng pundi mawon kon milih anak apa milih bojo? Milih bojo. Nggih, gayane tok demi anak gayane, asline demi bojo. Wong buktine ana. Lah buktine wong lanang seneng bojo timbang anak niku ana. Mulai nyambut gawe anake dipangku tangga, ra apa-apa. Coba nek mulai nyambut gawe terus bojone sing dipangku tangga. Kok gak no arit. Ndone ku buktine wong lanang niku seneng bojo. Ya mula lanang niku ngono, lan wong wedok niku ini nasib generasi sakmene apa jare iki? Apa jare wong wedok, imadul bilad niku wedok. Wong wedok aja dinesoni nek kunangan bojone kok wianan karo wong liya, aja nesu. Biasa mawon. Ya Dek, kamu ternyata wianan sama mantanmu. Enggak, Bang. Iya. Enggak wes aku ora. Oh iya ora apa-apa wianan mantanmu. Kalau kamu punya mantan 1000 WA semua. Bila perlu kau hadirkan seluruh mantanmu dalam hatimu. Enggak apa-apa, aku terima kok. Kalau kamu pengen menghadirkan mantanmu dalam hatimu, hadirkan. Jangan kau hapus nama mantanmu dari hatimu. Karena sekarang tugasku yang akan menghapusnya. Ngono ku wong lanang. Lengge. Ora kok wong lanang nyai ngono. Pokoke wong wedok aja digawe emosi, digawe tenang ngono niku. Iya, lho kula niku tahu. Soalnya dadi wedok niku ora enak. Kula niku wis tahu dadi wedok. Asli kula niku tahu dadi wong wedok. Bojo kula niku ngamuk.
Jadi kalau mantun ngaji teng omah niku puas kaya tempat sampah niku. Bojoku lo tak omeli. Nesu. Sampeyan ojo ngomel ae to. Sampeyan rung tau ngrasakno dadi wong wedok. Nek sampeyan pengin ngrasakno dadi wedok jajal, iya tak rasakno dadi wong wedok kula ya ngoten. Akhirnya terjadi perjanjian hitam di atas putih. Nganggo materai. Kula arep ganti dadi wong wedok 24 jam. Akhirnya tertanda tangan saya Ahmad Muafiq bertanda tangan dengan sadar dan sepenuhnya bahwa saya akan menjadi perempuan selama 24 jam. Catatan di bawah, kalau saya nyerah maka saya akan telpon agar engkau pulang. Ngono to. Tenang tanda tangan, lo hitam di atas putih. Jam loro bengi bar tanda tangan bojoku lo tak usir. Kono minggat sing adoh. Aku arep dadi wong wedok kula ngono. Nggih, wis ngono aja ngasih anak tangi sampean isek ning omah. Kono lunga sing adoh. Iki ana dhuwit 10 juta kula ngoten. Jajanen sak senengmu. Kanca-kancamu goleki jajan sak senengmu, nggawa mobil sing paling mbok senengi. Pokoke aja mulih nek aku rung telepon. Yes, ngono bocah kula. Lho ayo wis. Wes iki tak gani santri, tak gani momong pokoke wis dhuwit 10 juta kudu entek. Sak senenge habiskan. Nek nek kurang tak transfer aku yo ngono. Pokoke aja mulih nek aku rung telepon. Aku arep dadi wong wedok, ngono kae. Pun bojo kula lunga. Yes, ngoten niku. Lunga. Subuh niku lak wayahe nggugah anak. Aku lo nggugah anak, tangi-tangi di apa napa iki? Disayang-sayangno ngono cek beda karo ibuke. Enak tangi. Ora ana sing tangi. Nah, biasanya ini anak ra tangi, kali ibuke kan dijiwit. Terus tangi. Kula contoh wong ra tangi tak jiwit. Mboten kok malah tangi kula disadok ale anak kula. Pancal kula anak kula. Mate nangis kabeh, ana sing medhun gawa pempes, ana sing ngono. Ndas kula wis mumet, waduh angel dadi wong wedok iki ternyata. Terus tangi kabeh, wayahe adus, tak dusi, tak semproti nganggo banyu, nangis kepanasan. Anak kula ana sing sampe abang niku awake kira-kira banyune kepanasan. Tak lulus-lulus ya Allah nasmu. Mak endi belahen iki sik takok makne aku. Aku arep ngene, makmu tak usir aku arep ora ku ya. Terus akhirnya wis meneng, terus akhirnya niku ndulang. Biasanya kan dijejer-jejer ngoten niku siji. Kula sing ndulang dipuh ngoten niku, jare kegeden. Akhirnya terus wayahe sekolah gagal kula nyekolahno anak. Sebab napa kula ora ngerti, anakku sing iki iki sepatune sing endi? Kiwa tengen. Akhirnya ora ana sing sekolah. Bareng jam 9 awan niku remote pun pecah. Tembok niku pun penuh gambaran nganggo lipstike bojo kula. Kula nyerah niku, wah nyerah aku dadi wong itu. Nyerah ampun aku, tapi ajeng kula telepon bojo kula, harga diri. Akhire estu niki. Jam 1 kula wis ora kuat tenan jam 1 niku. Akhire setengah 2 kula tak nekat-nekat tak telepon. Assalamualaikum. Jawabane mboten waalaikumsalam. Nyerah niye ngoten niku. Ampun keluargaku. Sampai akhirnya kula niku wis nyerah niye kula lumak terata pun mater nyerah kula asli nyerah. Akhirnya ternyata bojo kula niku wis paham akhir pun mulih sakjane niku. Penteng omah sijine ning sebelah ngoten niku. Akhire kula niku Iran ya, ya aku wis mulih kok. Aku wis ngerti sampean ora bakal kuat dadi wong wedok. Akhire begitu bojo kula metu petu cekel tangane tak ambung ping 7 menan. Ternyata dadi wong wedok ya abot tenan. Kit niku kula wis ora tau ngomeli bojo kula tak jarno e karepmu pokoke. Lho, wedok niku abot. Mulane wong wedok ngomel ben atine tenang. Wis wong lanang meneng. Ngono. Tempet nene. Ya. Wis anggap pokoke wong lanang. Wis sale wong lanang niku wong wedok wis ngomel ya ampun. Nggih. Wau niku kula niku masalah kali bojo kula ame tak kandhani. Niki urusan generasi ke depan.
Kula niku masalah mbek bojo kula, kula cakar entek kula niku tau. Gara-gara bojo kula niku tak kongkon dandan. Dik dandan ya. Besok pagi jam 7 kawinan santri. Aja ngasi kalah ayu karo santri. Bar subuh dandan sampai jam 6. Wis ono isido. Ono. Wae pokoke niku ono apa? Ono pokoke pipine diabang-abang wersane ngoten niku. Lah bareng rampung tak jak lungo ya sayo. Begitu berangkat niku. Ternyata mobil ngarep kula niku kesorot srengenge esuk, jerone ana wong wedok ayune ra umum. Lambe kula keprucut sing santri kula sing nyopir pin-pin. Kula pin, wedok ayu tenan niku pin. Kula niku lali nek nggawa bojo kula. Seketika jambak kula rambut kula niki, terus kelambe kula tarik kenging-kenging ngene iki. Aku sing dandan kene sik ora dilem. Iku ana wong wedok wis dlesep iki sik roh ae. Ampun lho niku. Lha iki kisah nyata rumah tangga kula tak critakno. Nggih, tau arek kula dibuatek iki dasar mata laki-laki. Perempuan sudah tersembunyi masih bisa dilihat. Kula arep muni enggak, Dik, enggak mungkin wong kula wis kadung ngomong. Akhire kula meneng mawon dicuwakar ya wis meneng lho. Akhire kula omong. Iya Dek, aku laki-laki dan aku tidak akan pernah minta maaf karena persoalan seperti ini. Mukul terus terang, enggak akan, aku akan minta maaf sedikit pun enggak ada terbersit dalam hatiku untuk minta maaf terhadap kasus ini. Aku laki-laki, laki-laki manapun pasti bisa melihat perempuan yang cantik dan tersembunyi. Setersembunyi apapun, aku pasti mampu melihatnya. Karena kalau aku gak bisa melihat perempuan yang cantik dan tersembunyi, mana mungkin aku dulu menemukanmu. Enggak. Barengono ya langsung. Ih, ngatain ini kodok, gak situ. Nah, ya itu loh. Oh, jadi kayak panas. Mulano. Nanti akan lahir generasi-generasi yang hebat. Masa depan Indonesia terjaga. Karena apa? Tantangan kita ke depan ini luwe gila mana. Setiap generasi punya tantangan yang berbeda. Generasi muda sekarang itu generasi yang paling susah disuruh sabar. Ini kuncinya udah. Padahal kuncinya nopo mawon medune pangeran itu sebab sabare menungso. Tapi zaman akhir ini sing paling angel niku sabar. Sabar niku paling angel zaman akhir niku. Padahal ayem donya menungso dikancani pangeran sebab menungso niku sabar. Tapi zaman sakniki sabar niku angele mboten umum. Wong biyen niku nggih sabar. Pengen delok Afrika sabar ngenteni flora dan fauna. Wis ngono kadang sedina metune Pak Harmoko. Napa-napa sabar. Saiki wong kok sabar kok ndi cekelane handphone langsung kucing Afrika metu. Percepatan ini membuat manusia susah untuk sabar. Biyen ya kirim surat limang dino mboten dibales. Sabar. Saniki WA niku lho rong menit centange isih urung biru, ngamuk punan. Mana saja kamu? Udah satu setengah jam belum jawab. Hele ora iso sabar wong saiki. Kon sabar angel. Biyen anak santri mondok urung entuk kiriman karena wong tuane urung moro. 15 dino sabar utang. Sing diutangi ya sabar soalnya urung ono kiriman. Saiki butuh duit, ora sabar wong kirim rekening. Duh. Biyen tiyang niku nek digelen jero kamar, sabar ora padu. Saiki teng jero kamar tambah ora sabar iso weanan matamu ya iso. Lu iso. Biyen wong nek digelekno jero kamar langsung sabar. Ra iso ndelok wong udo ning kali. Saiki tambah ning jero kamar golek wong udo tambah gampang. Ketik wae udo ning kali metu. Ini zaman. Dene lho. Dene wito-wito ini kudu mengajarkan kesabaran. Kayak apa coba? Luar biasa susahnya. Makanya zaman akhir wal asri ini kancane watawa sobil haki watawa sobis sober niku. Dan ini saya ngangel melakukan sama ini manusia-manusia baru ini.
Ini kesabarannya harus lebih. Zaman cacah saiki niki pun zaman digital. Zaman digital yang hilang kayak apa? Berapa? Semuanya banyak yang runtuh. Masa depan dunia ini ada di anak-anak ini. Tapi sampai kapanpun masa depan anak yang hebat masih tetap tergantung kepada perempuan yang hebat. Maka jangan sekali-sekali laki-laki di sini kalau pengen keturunannya hebat, pengen punya generasi yang hebat, jangan sia-siakan perempuan. Nggih ngono tok e angel. Iku kuncine donya kawitan. Madrasatul Ula niku teng wong wedok. Dadi sak durunge teng pundi? Darul Huda, madrasah teng mriki dhisik, bon. TK, playgroup niku pun disekolahno. Sebelum itu di mana belajarnya? Ya nang ibuke dhewe-dhewe. Kalau gagal di sini, ya gagal seterusnya, dandanane yo angel. Makane dadi wong wedok iku sing kudu pinter. Mlano ngeten-ngeten iki wedok iki siswa-siswa, santri-santri ngeten iki. Masyaallah, beban beratnya besok itu tergantung di sini. Makane Sayyidina Umar niku masih yo gagah kaya napa? Karo wong wedok tidak pernah marah, tidak pernah menghargai. Nah ini nak sampai kapanpun besok kalau kepengen punya keturunan yang hebat sampai sing pinter menghargai wong wedok. Lho niku pokok, niku kunci, niku rumuse donya. Enggak ada yang lain. Mulane telapak kakine ibu niku ya swarga. Pundi sing didhisikno jare Kanjeng Nabi, ibumu. Pundi malih Kanjeng Nabi, ibumu. Pundi malih ibu, ibumu. Lho niku sampean dadi anak untuk lali itu rumus dasar. Sampai kapanpun tesis itu tidak akan pernah terbantahkan, tidak akan pernah tergantikan. Makanya cara Sayyidina Umar, laki-laki hebat pasti karena ada dua faktor. Faktor pertama ibu yang hebat, faktor kedua istri yang hebat. Di belakang laki-laki hebat pasti ada ibu yang hebat, ada istri yang hebat. Sampean pengen ero bojoku? Mbo. Sampean nek ero galake 50 wong. Mulane kula ora rabi meneh niku gara-gara niku. Nggih, lho kula niku nek rabi meneh wani, tapi bojoku kula luweh wani, dadi ra sida. Lha mlane mbon, mulai sekarang tata diri. Wong lanang-lanang nek kepengin duwe anak hebat, regani bojone, regani istri kita masing-masing. Kalau pengen masih punya ibu, kalau pengen menjadi laki-laki hebat, jangan lupakan orang tua kita. Jenengane anak niku wit-witan. Wit-witan teng pundi mawon niku subur nek tanahe dipupuk. Sampeyan niku tukulane wong tuwa, sampeyan nek kepengin subur, wong tuwane diopeh. Yo ben ini ku rumus niku kehidupan ra bakal selak niku. Nggih. Niku mlah pondok pesantren Nurul Huda, Darul Huda. Wah, ngeles sih. Darul Huda. Hei, Darul Huda. Ali lho. Darul Huda niku itu pinter-pinter mengelola itu. Makanya ndak ada kok kemudian rumus emansipasi atau apa enggak. Hargai saja wong itu. Pengen tuku jajan tukokno. Nek pengen apa raine resik tukokno skincare, terus ngono tok mau. Nek kepengin resik kukune manikur pedikur. Nek kira-kira ra iso nglungakno manikur pedikur tandurno serut ben kukune dilus-lus karo godhong serut. Niku rumus. Nggih. Jadi sistem pendidikan apapun jangan sampai kemudian anaknya dididik, basically keluarganya tidak dididik. Dan itu insya Allah nek itu terjadi, semua akan mendapatkan cita-cita besar bahwa aku lho isek duwe ilmu iso kondo datang Gusti Allah. Nek jeruk isek duwe vitamin C berarti jeruk tenan, nek degan isek nggawa santen, klopo isek nggawa berarti klopo tenan. Tapi nek menungso isik duwe ilmu berarti menungso ten
tenan. Nek jenenge manungsa tenan, insyaallah bali teng Allah khusnul khotimah. Nggih, Al-Fatihah. Radha alladzina anamta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa kafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sulthanik. Allahumma iftah ilayna futuhal 'arifin bi hikmatika wa ansur alayna rahmatak wa dzakkirna wa nasirna bi ridhaka ya Allah, bi syadzana ridhaka ya Allah. Ij'al auladana dzurriyyatana talamidan alayna al-'ilmi al-khair al-ibadana qam sumu hasbi maqasidana maqasidana al-akhirah wa rukna rizqana halalan bani ya Allah. Ilayya karim bi ridhaka ya Allah, ilayya karim tammim bina'ana. Ilahi ya Karim tamim bina ana darul huda ya Allah. Ilahi ya Karim tamim bina ana bijail Mustafa sail alaina. Ilahi ya Karim tamim bina ana darul huda ya Allah bijail Mustafa sail alaina. Ilahi ya Karim tamim bina ana bijail Mustafa sail alaina. Ya baina ummahatina masyayikh masyayikhina wa jabal muassis darul huda ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu 'anhum Allahumma la tahrimna ajrahum wa tawaffina ba'da maghfir lahum. Allahumma ij'al qabr matamratil jinan Allahumma ij'al matamratil jinan qabr min al-ilahi illallah Muhammadur Rasulullah biyaqdir isma'il nirji ila rabbik radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhul jannati rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi nisyan bi nurihi fi kulli lamhatin wa nafsin hadha ma syaa Allah sallallahu 'ala Muhammadin alhamdulillahi rabbil 'alamin al-fatiha. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.